Iso bengi iki aku menang karo Kurawa. Loh, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dungane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Durna iki kondang pendhita manyar-manyar. Piro sesmaku? Iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men geti bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintro kowe kowe ora dadi batur. Pintro kowe kok ora dadi mpono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare adil. Gong, gong. Gong. Kowe arep ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, wis, wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gak nesu nesu. Sik sik tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Api ta terus. Api jenggulmu mlocot kira. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang tawang. Mari paksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngopo kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngopo? Arep melani karo bapakmu. Apa dianggapku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iso apenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih iki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semana, aja sombong. Ning elingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso nggendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu iki ora. Nara aku harus sapa rumahsane. Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mangsa dadi kere oke. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke.
Sing bodoh nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodoh ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi wela pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambe wong ngene piye? Hus. Aku pramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek iki malah guyu dhewe. Cak kok mbuh uteke iki, utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe mana karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mana yo iki? Pampanmu neter kate dayan. Walah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik, Le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi aku karo Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi Wayu karo Bagong Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan ora enter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtokke. Kowe apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu jam ayo tanti karawa semat jasmu wajar karawa. Merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to? Ya ditandangi modar apa? Si. Lah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak karang kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra karang kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumah sammu ora ngembet katon remane wong sak karang kadempel apa? Lho, maklut su? Maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing dian sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhake aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang iki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang iki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere tangkeme. Wong dicang omongan omah, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, karang kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng iki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae kene mau. Krecak-krecuk, krecak-krecuk. Nyemeng karang ya ngleh. Lha saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Omah aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo lho. Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoke kon ngapa? Iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya ndara putra Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah.
sing gawe ukara aku jarane don tindak mrene sik ya aku sik ngono nyun den yo sapa gong tamune kawan Durna ning pun metu pun medal lho wis lunga mpun sampean kan tindak mriko yo ya sangku tak rono nggih lah tenan ta dintekke tenan ta lho apa niki tempe niki leng goreng kula e donggo jagongan wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk joli lho yo awi do mriki yo ya aku tak mrono tak sowan bapakmu ngopo gong bapakmu kok ungkep-ungkep mudun saka pelungguhan mripate ditutupi nangis bapak lho nangis ngopo oh Durna mriki niki wau ora tak tendangi lho gini wis wani nendangi Eyang Durna mpun saking judheke masa bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing arti tumiba ning jagat tak tak jaluk karo Durna nggawa keris adi nyonyok-nyonyok ke bapak Semar bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih Eyang Durna mentolo karo kakane Semar ngono kuwi ya tro tro ngono kuwi tenan bela dalah Kurawa brabrik kalian lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Eh beres ta, Truk. Jaidan. Oh ya Jaidan, ora. Bapak kok tok mbroke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben nek diajar tenan. Ya, men. Nek Eyang Durna loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyup. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora sanga deg-degi ngono kuwi lho. Wis sekiniri arione sapa? Apa? Sekiniri arione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju wae mundur. Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ah terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani,
sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigire ngringa. Kulawa diundurke, ndara-ndara mengke dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Sesumbar lindu bumi kunceng kumalu dok kundur katuk lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro orang nerima kirasane ngatiku go. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar iki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngeranjap anak-anak Semar, ya truk? Truk? Haa mengkon muni, ayo kok angel tau, iya iya aku wedi dosa ya, tak sanggane iya iya rasa khawatir tau, iya iya mula nanti, saiki Eyang Durna sakurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima, sip ning ampun sampean sing maju loh. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang-tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese, aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men keto nek bakon niku dipersani masyarakat karang kadempel ki do mboten welada kowe bagong edanan mbelani bapane Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Walah re kere. Mengar kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya, iya aku cedak karo Ndara karo kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara antara dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber yo anengen. Iya, wis tak kidhawuh Bagong. Ah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarjo nanti iki Antarjo. Lho, kok sing ajur basa kok Antarjo nanti. Ndara Antarjo. Piye Bagong? Sampeyan nemu ndi? Aku nang jeron bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, ora usah kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis ah arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Thank you.
saiki menungsane. Sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna, ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasah cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo-wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi? Kepara sata Kurawa. Ora bakal mundur sejangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Loh, wis wani metenteng ini kok dikira ora wani nganggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosego kuwi. Loh, burap-burapan suaramu, Kartomarmo. Ya, ini Kartomarmo. Bareng bilangnya lo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmogati, kan maju, ngambyok. Orang bakal tak tinggal loncat. Lumo, digawe becek. Gue jelek nyawang gelaring Jakarta seming rembulan. Kepengen tekaning mati gue, Bagong. Mati ini ngastaning Gusti. Mati ini Bagong, ora perkara saka tangane Kurawa, tandani Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa dudu Begawan Durna. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip. Kae yo men tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik. Nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki nang astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi kudu ning sing gawe urip. Ha, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantengane Kartomarmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarmo. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko-mriko-mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Hooh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagara-gari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe?
Lho, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Ash. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungom ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kowe. Ha, tutuk modar kowe. Ha, deng-deng yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing ngendi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka lunganu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Ora muni, ha. Hooh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat. Kurawa ora minggir aja klawu aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa iki mergane patimu ha dadi wisan ya ayo minggir ayo ayo minggir minggir Dadamu Yontoseno. Thank you.
minggir. Siwa Surtayu Gatut Kaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Aban menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi Siwat. Mati. Bolong Doro Durma Gati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca bal-balan yo mungso sampeyan kula Antasena endi Doro Antasena kesel Gatotkaca Doro Gatotkaca mabur liyane turai meng aku lah sida aku kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira, aku ngantem ping pira, sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal. Ping pira? Manut ping telu. Ping telu. Modal nek modal ora kecekel iki rasah aman. Modal iki sing mati ora kok modal golek modal iki ora. Genep ping telu, genep ping telu gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke, oke, oke. Yo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil kowe iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan wong kalah ya wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa-apa ndi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Nya. Ut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae telu. Oh iya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindho nya. Ut. Ala bopo. Ayo kene cek lodo buyel aku cek. Yo kene sesa-seken gak lanteke wektu. Oke nyong. Hmm.
cilahmu di cilahmu lagi. Tak pas nih, ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wulo kok kon cengel diantem. Lucut e. Loh. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iki cengeng antem kok. Iya, iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar menan. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayuna la cayuna. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Lek, lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo pulia man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju, Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Hetre aja ya, Tre. Tangane iki rasa ngene. Mati aku, Tru. Mati aja aku wis tuwa, Tru. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petruk mati aku. Petruk mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng iki cah bagus. Aduh.
Aduh, Petra. Kelas pinten, Li? Sekolahnya nanti, Li? Sekolahnya tengkunti cabagus. Sekolahnya kelas pira, Li? Pun, gak. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Kagung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sae dan kok lorone kaya ngene kok. Enggak aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petra. Lha kaya tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah, malah mirang-mirange to. Kula niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedi dhewe ning Antasena jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku anggen telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penak nih ya padha wae. Kana Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngestina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane endi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok mungsuhe Dursasana.